Mbak, Mbak Putri. Apa sih? Wah, tambah ayu ae sampean iki, Mbak. Tuku, Mbak. Tuku ndak basa-basi. Tuku apa? Nyantai ae to, Mbak. Mbak koyo arep sapa? Lah kowe wong liya kok iso men karo sapa? Anu lho, Mbak. Mbah. Aku ndenge anakku tuku roti lho, Mbak. Roti Apa? protek. Protes. Pangan ae rasa protes jare. Iki emang proteine oke iki. Tenan, yakin. Mbok pangan harapan saiki. Yo wis to ndro tak nyicipi enak jare anakku ki. Yo enak. Protek. Pangan ae rasa protes. 2 kali sehari lho, Mbak iki, Mbak. Ih, omong sapa? Lah iki 2 kali sehari, 2 kali sehari. Anti bocor lho kowe iso maca ora lho. Anti bocor. Heeh. Koyo payung berarti ki, Mbak. Iya, nek kebanjiran yo iku, tembelan iku. Yang Sampeyan dhuwur nganggo genteng. ora tau metu to saiki, Mbak. Ora aku ning omah wae ben putih. Kuat iki. Tangse ya. Lah kowe iki ngrayu gor arep utang tok ya lho. Oh, koyo arep sapa ae. Nih, Mbak ya. Utangmu lho sing wingi-wingi sik numpuk lho, sik akeh. Iya, Cicil Mbak. anu lho. Sesuk ae lho aku rung bayaran iki. Gak. Bangkrut aku engko. Cicil sik. Wis sesuk ae. Krek.